lucu nemen. Cek latihan to lho. Lupa. Nun sewu jenengan sinten? Durung tau maca koran ya? Boro-boro bisa maca. Nun sewu jenengan sinten? Durung tau nonton TV ya? Gablek TV ora. Nonton ning tanggane P3 biru etak. Ya pengiki bal ndi iki? Ayo kok ngaro dukungan jawabannya sekentrang-kentrang mbok. Kenalna alatan parupa ingsun utusan saka pondok pesantren Lemah Dhuwur Kadipaten Cirebon. Sing numpak bisa kaya sahabat apa ya? Aja guyonan kon. Ya woles. Utusane Syekh Abdul Syarif Hidayat. Jenengku Ki Gedeng Plumbon. Lomo, Bang. Lomo. Apa sih? Cepon. Kemuyune wong dukung kan? Wong dukung. Abang ngerora. Hah. Hah. Ngecek. Sawise kon takon jenengku bali ingsun takon kelawan kon. Sapa kon? Kliwon. Menerpung. Sing suwe kon tempe. Kon cocote slonjer meneng bae kon. Cangkem bisa kaya sekop nemen kaya ki. Tulit tahun baru sih suwe. Sing bungono apa lah kok cocote kaya slompret ayo. Jenengmu Paing. Sing bener wage. Edan ah. Wong siji arane pirang-pirang nyai men sing nagih utang keder. Nah. Jagong teng jagong. Apa bener ki sing jenenge pondok pesantren Kadilangu ya? Nggih, leres. Sing dipimpin jarene jenenge Sunan Kalijaga. Nggih, leres niku ndara kula. Bagus. Cek ketumandang gawe. Jarene wong bocah saiki mune to the point. Kula lupit nyong ora takon. Ora kadep ngizin. Ya, ora takonnya memperkenalkan diri lah. Gusti Abdul Syarif ngongkon kelawan ingsun supaya ketemu kelawan daramu sing jenenge Sunan Kalijaga. Nun sewu jenengan kepengin ketemu Kalidara kula niku badhe wonten keperluan apa, badhe wonten kepentingan apa? Kang sepisan miturut dawuhe Syekh Abdul Syarif Hidayat kepengin niti pirsa utawa niliki keadaan khususnya keadaane para santri nggone mulang para santri sesuai karo Al-Qur'an lan Al-Hadis apa ora? Pangapunten nggih sesuai. Syukur. Banjur sing nomor loro ingsun diutus kelawan Syekh Abdul Syarif Hidayat kinin supaya mboyong utawa nyilih wujuding gamelan sekaten jalaran Gusti Abdul Syarif kepengin nyilih mergane nggone nyebarake agama Islam si Sunan Kalijaga Jaya. Sewu bukune dibuka mawon. Mboten molu-molu. Buka mawon. Macan iku nggo wajib. Wong pinter dilawan. Niki ngaten nggih Ndara Ki Gedeng Plumbon. Yen sampean niku badhe nyilih agengipun badhe mboyong gamelan sekaten mang monggo mawon. Niki keleresan gitreke pun siap. Bagus. Sing intine berarti Sunan Kalijaga ngormati
lan takdim kelawan Syekh Abdul Syarif Hidayat. Jalaran sing jenenge Syekh Abdul Syarif Hidayat kuwi peng-pengan utawi sing ngrasaken mulang mimpin kelawan wali sing cacahe 9. Dian bae yen ora dicekel kelawan Syekh Abdul Syarif khususé Sunan Kalijaga nggone nyebar agama Islam, dian bae menceng lan bedal sakaturaning agama. Ning Nun Sewu Ndara Plumbon monggo mawon ning wonten syarate. Lho, ana syarate? Nggih. Ngriyap kripes. Jangan ngledek nemen. Nah, aja guyonan lah, serius. Reman ke sanggite kudu mentes. Nang kene ke jajahane almarhum Mas Dirman masalahe. Syaratipun ngaten, Ndara. Dawuh Ndara kula Sunan Kalijaga lobet gamelan aku titipaken lawan sliramu. Sapa wonge sing kepengin nyilih utawa mboyong kudu ana syarate. Syarat niku wau kedah wonten surat. Ana surat. Nggih. Mboten namung kejawi menika kemawon, surat niku ingkang nulis niku Njeng Sunan Kalijaga kedah dipun tapak asma utawi tanda tanganipun Ndara kula. Kwitansi mboten sanes. SK. Niku jenengan bekta napa mboten? Upamane ingsun ora nggawa Nun Sewu pangapunten tetep niki gamelan mboten saged dipun bekta kalih jenengan napa malih diboyong wonten Cirebon wonten pondok pesantren Lemah Dhuwur. Upamane ingsun nggawa wujuding gamelan monggo niku dipun bekta sedaya. Yen perlu sayagane sasindene sakedeboke. Sapanggunge, sason sisteme mun gratis. Dadi sing intine yen aku ora nggawa niki Nun Sewu. Sing nyilih kuwi dudu ingsun nanging sing nyilih kuwi wujuding Syekh gelare wae Syekh. Endi Sunan Kalijaga? Nun Sewu nek Ndara kula niku dinten samangke mboten saged dipun ganggu. Piyambake niku sing tetapa muja semedi jangkaipun 40 dinten 40 wengi mboten saged dipun ganggu. Nek jenengan kepengin kepanggih kali Ndara kula nunggu mawon ngentosi 40 dina 40 bengi. Kurang ajar. Gumampang banget kon. Wong melarat jepat gendong pejaratan kon ya. Para santri. Santri saka Lemah Dhuwur. Ruda paripeksa sinupit. Yen perlu digoleti ndi Sunan Kalijaga. Goleti ndi mapan nggone tetapa muja semedi digugah ora gelem digugah. Tugel gulune colongen gamelan sekaten. He. Bisa jok balik. Minggir Kang, urusane wong nom. Minggir. Minggir mohon seretan getih. Mohon mana apa? Wis minggir sampe minggir. Salam, santai. Sing nyoting ora usah kowe mengsol-mengsol shootingan mene bae. Orang ana desi shootinge kaya sembelikut nemen. Kalau urusan nyotingi bojone nyong bae. Cemburu ceritane. Kon sampe 14. Perang yo. Njaba mbungkang. Sirna lagamu la ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Deng. Allahu akbar. Allahu akbar. Jangan kayak geluduk apa sih?
mambrung nyawamu. Pecah dasmu, awas, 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 perang apa menjadi tukang parkir, hemburan. Hei, mene, ngomong ya, iya perang mana-mana dalangnya tangannya tugel loh, maksudnya enggak iya, ini shootingannya kayak hebat toh. Shit. Kepong. Semniru armayu mangel nemen yakin. Musmet. Ninggali ilpeti. Ya no, ninggali ilmu kayak iki wong ya. Iya. Nyong lagi cara bayi sedep-sedepe nusuk. Aku dipedhot. Lagi leko-leko mangan. Ninggal ilmu sing kaya ki wayang santri sing ya no. Salo. Aja kakek cocok. Mudar kon. Gras. Edan ora apa-apa. Oh, sorry. Mangane tatani toli itu lagi cepat-cepat. Nah, ini santai bae wis jam 11 beko. Wis. Ulut putih ya. Apa gue? Gorengan. Hei, sip. Hei. Hei. Dadamu. Mati kon. Ini urip turu. Mati kon. Bobo ina bobo. Wonge mati lah kasih urip. Mati kon. Mati. Woi, say, ayah. Lampunya jedap-dip kowe. Patene bae patemu dap-dip ditangkep orkes apa? Nah, ya kowe ngirit setrum. Ini kowe lampu jalannya Mas Waji kok dong lagu-lagu. Nah. Ya memang kadang-kadang tujuannya apik ya, Cak. Dul gawe, tapi over ya tadi kan. Selalu gune wah, men denggo dalange maning. Tapi ternyata kayak gue. Hei, asli kon ge ana tembelek yang gudel. 1-0 Nigeria kelawan Kroasia. Waduh. Hei. Si paya sikut dadane. Hayang sona. Hei, spel sohi. Ais. Peyup. Pia tendangan tanpa bayangan Jet Li. Tepuk tangan buat Ora usah tepuk tangan ora usah. Darani sombong. Hebat kok. Aja tepuk tangan. Bukan yang jadi sombong. Sorry, bukan dalam arti saya perlu penghargaan itu tidak. Sih? Malu. Oh, malu. Sebab yang namanya sombong itu adalah pakaiannya Gusti Allah. Maka kita semua harus bernyebutlah. Contoh bertasbih. Allah. Bahwa inna anzalna.
Nyoropan mani-mani lah, sungan. Boyo. Pimen pet, pimen kon ngomong Rasa royal. Eh? Wah, akhirnya alkope metu maning. Kadang-kadang overacting ya ora apik ya. Ya ora. Kayong Pokoknya yang sedang-sedang saja. cerak. Kon dong nembang biasa bae pet. Diwonya memang kayak Ya. bawaan bayi. Suarane kon biasa bae, ora gaya-gaya. Ya Allah, ora sesuai karo bentuke kon pet. Dalange. Pimen. Manja memang ku manja. Kaulah satu-satunya. Cerak. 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 Apring bonggoten. Apring bonggoten. Apring bonggoten turun miring ora. Emen temen wong sugih ora sembayang. Emen. Wah, sing sugih jengkelen. Terus sing mlarat maju. Meneh mika kentenan. Emen wong sembayang ora sugih. Tukaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Selamat sekali. Lagu-lagu dhisik. Lampunya disetul. Baru mainkan deh. Mainkan. Nah, oke, sweet tepuk tangan. Ora usah. Bukan sombong. Waduh, ya Allah, kon serengenge enggak ya. Kowe apa lampu sing muter-muter kondisi to muter engkok. Dem lagi des ngono. Lagi ngomong muter iki. Kayak kaya dadi. Oke. Ini aku ireng-irenge nang pinggir mah. Wis pokoke pangapunten sing duwe gawe. Sinten nggih sing duwe gawe nggih? Pak Mas Marsaid nggih. Nah, sing disunati jenenge Fadl. Nah, Fadl. Pokoke matur sembah nuwun Mas Soebul Hajat. Nggih, ngeten niki wayangane kula. Nggih, ngaten niki cak-cakanipun kula. Beda dalang, beda cerita. Nah, pun monggo kantun milih tujuan kula mung siji nguri-uri budaya Tegal. Nah, mun titik. Sampai kapanpun budaya Tegal ora bakal ilang. Geger maning sing keren wong Solo, geger maning wong Jogja. Nah, telepon apa dari Tegal ora cekot apa? Bo, saiki nyong ora tedeng-aling-aling, Pet. Sapa wonge wis ora Surakarta, ora Jogja, ora Banyumas, ora Sunda. Ah, siap ya, Wit? Siap. Sing gender ta kaya ora. Pasiun. Weh, sesuk selaku korlap kowe buku sing gender sing namane Sutardi coret bae. Menan. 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 Mbak Peti. Iya. Dongakaken Mbak Peti nggih. Nggih. Tradisine almarhum termasuk bagi THR insyaallah rezekine dawa kula di umur panjang kula meneruskan tradisi THR. Amin nggih. Sibisane teng dalang sa dunia sing bagi THR mung almarhum tok. Betul. Sing kapan gulatep seprapat. Be ora tuku oleh kiriman maning, jadi dapat kiriman dikirimkan dari rakyat untuk rakyat. Nah, kowe tanpa ada SMS oh ya. Iya ya, Bang. Iya termasuk budaya-budaya, kenang-kenangane najan sak jarah utawa sakuku ireng tak lanjutkan. Perkara sing angel-angel kaya Madan Musbat ya mifil. Mifil dipelajari. Mifil. Iya, sip. Sing penting jejeg. Nah, Rawe-rawe rantas, malang-malang kunyuk. sing penting semangat. Semangat. Sekali merdeka, tetap merdeka. Ya. Iya, wedi aja wani-wani, kapan wani? Ojo, wedi. Wedi. Ngono. Waduh, ada ngono. Oke, untuk sementara break dulu. Boleh. Maksudnya dalangnya tak klirin toli, kowe nggawa blonos-blonos ana pire ya kon nyemet domel. Oke, kita tampilkan Mbak Desi dengan Mbak Meni.
Itu originnya bassnya dikurangi Mas Fendi. Originnya triple ditambahi ben ciki-ciki jelas. Wis sing ciki-ciki enggak rusak ketok wae. Wong ora dukung kowe. Sentimen ya Dan. Latihan ora caki-ciki. Udan ora kecean. Assalamualaikum Des. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Wanik. Waalaikumsalam. Lain kali nanti Mbak Menik dan berikutnya pakai kerudung ya kayak Des itu. Kelihatan cu antik. Terima kasih. Mbak Menik. Nggih, Dalem. Tetap sekolah sing semangat nggih Mbak Menik nggih. Nggih. Teng Solo jangan ragu-ragu. Nggih. Uri-uri budaya kalau tumrap Ki Slenteng Muhammad Slenteng hukumnya wajib. Nah, iya. Nyong saking nambah gelar karpet. Terkhusus kanggo bocah nom disit. Nggih. Seger-seger. Nah, tamu undangan mas-mas sing sinoman awit kesel niki dalu niki hajatan sing terakhir nggih. Dalu terakhir. Nggih, penutupan. Aku wingi jare krungu wingi bocah nom anak halal bihalal ngundang hiburan syair dan dakwah. Ternyata Kang. Ternyata. Lebih kaku. Salugune bengi iki salugune nyong pentas duet bersama almarhum. Nyong ditanggap ning kene almarhum ditanggap bocah nom acara halal bihalal ning balai desa. Niku sejarah niku jane wonten sejarah murid karo guru pan pentas bareng. Dan rencana almarhum sawise wayang santri ning balai desa pandalang teng mriki goro-goro niku janji saestu demi Allah. Dan Pak Antus niku mboten ngerti nek kula niku badhe ndalang teng mriki tanggale bareng. Tanggale bareng 17 nganti Pak Antus to. Nggih, Pak. Dih nyong anggere krungu bareng to geser to. Mboten napa-napa, Pak. Nah nyong tasih nonton laler ora apa-apa, Pak. Saya teringat Mas Ndus nangis ya. Enggak. Ora manjir nak. Aja wis terhura. Oh, tong kenapa ya? Ya ya tang. Mudah-mudahan diparingaken teng sisine Gusti Allah. Amin. Mas Lendeng lagi berduka. Lah nangis konyok. Ki nangis ora koropekan ki dilek. Nangis temenan ke orang acting kayak nangis temenan. Kowe mau wong sedih kowe kok kruwean kae wong ora ndukung kan. Rupane sentimen. Darane nyong pan atur rawi, wo tolong esuk nangis. Oh, demi. Ya kowe kelingan. Sabotase. Carita dalem, Mbah. Ingat sing arane dalang ora gampang. Nggih. Kelingan men. Nanti nyong dieling-eling to kon mokan pan munggah kaji. Minimal umroh tulung. Kae sing jenenge baju ihram gawe meneh, engko tak garapna, Abah, engko tak guntingna. Tanggal 9 tak eling-eling, itu terakhir mejang kula. Jare Abah entus to, aja pranti-pranti kon nganggo baju ihram, nganggo sabuk warna ijo maning. Sing arane baju ihram kae hadise pe ana. Sehele. Cara nang kene kowe mori pirang meter ya? Baju ihram ya? Nang hadise kae 2 meter ya, Mbak Betty ya? 2 meter. Kayak digunting samene dadi loro sing siji nggo sabuk tapi guntingnya aja tugel sebabnya nang kono hadise monine sehele angger guntingnya nganti tugel berarti wis ora sehele apa maning guntingnya telu berarti telu ngeleh nah jantau mung sak senti. Oh nggih Mas wis sing siji sing nomor loro ya nyuk tapi nyong demi Allah kayak ngomong nyuk adalah doa. Oh saya tidak apa itulah yang namanya takdim kuwi angel Mbak Peti Desi sing arep takdim kuwi angel. Leres. Sing nomor loro kowe tetardi yo. Suka ngejake lagi cerita. Orang mendukung. Wis serius nang ganggu tok. Sing mari wong ngebleng kan kaya kene. Iya, terus dong, terus. Yo ngerti ben bengi wayang ki ora sukses piye. Sabotase rupane ya. Oleh ndongane muga-muga lak kasing nanggap maneh. Ngati. Duh. Tonton bae nyong ndalang ora nganggo sinden ora ya gak. Nyong morjen bae. Almarhum kae saking kelake dereng gawe wayang jijen. Nyong ora ngerti jijen sing apa, Mbah? Jijen kuwe to, wayangan ngaji diiringi orjen. Ya Allah, sing arane wong cerdas lakan-lakan ya.
Jangan kedere, ya kedere kan panjang rengkel-rengkel. Kowe sing beduk tunggale sing ngegongan apa. Pas. Intine ya Deng ya, ilmu kowe pancen lawang utawa cakrawala. Karo wong ngadoaken ilmu ya goblok salah wase. Ya Des ya. Mokan klalen delingna ya Des. Nggih, insyaallah. Sing nomor loro abang ngelingna to mokan umroh ataupun haji tulung aja selfie aja foto-foto ning ngarepe Ka'bah karo nangis abang. Niku kali nangis. Tulung to. Pemarong-pemarong perkara kowe aja foto aja selfie. Buktikan kalau abantus laka foto ngiringane Ka'bah. Wong bisa Tegal orang ngerti. Sing nyocot yatim piatu sapa kowe? Kedek sing seperti wis. Des nembang Des. Nggih. Sayang ya Des ya. Sayang. Sing selawat apa lho Des? Salawat napa? Sing sayang. Oh ya sayang. Aku cinta ya Nabi kaya ora apal ya? Ya ora apal ya sayang. Jaran jaran goyang. Tompong kon. Bocah. Oke lagunya sayang nggih. Monggo wis lah. Sayang. Halo ya Allah alhamdulillah. Secara lahir saja ditampani ning Pak Ustadz insya Allah halal sebab Pak Ustadz tidak tahu bahwa uang itu adalah hasil Dari nomor. nah kowe ya Deng iya Dari gawe bunga wong pirang-pirang oh. orang ngomong nomor jelas Oh, siapa? bengi iki metune 13 Idi, lah kowe dalangan lu apa? mana wis jam 12 wis metu bre Iya, kalen. selendangnya Kang ya bojone nyong mending mecotot temen sih ya Allah lemune keripik gedang keripik telak nah keripike sangit telane geseng ya damar mancung dijumpetaken samene lengan enteng nganggone listrik kowe geguyonan dijumpetaken ajakaken geguyon kok dilanjut ning goro-goro metune kon karo nyong maning ya ceritane Siti apa kae blumbon wis ngamang-ngamang nah terus men kon minggir minggir ya iya ganti nyong sing tak maju ya Kang tak dongakna sepur liwat apa ya tak dongakna wis Kang muga-muga sukses ya wis dongakna wis minggir ya sing minggir nyong sampean sing minggir kon ya maju ayo para santri sakan lemah dur minggir kon lupit lan slenteng aja girang-girang gumuyu kon aja seneng lan aja bunga bebasan kaya negara pring aja sing lempeng-lempeng ke sing bengkong trajangan lena pangendamu mamprung nyawamu sawangen sing katon apa ketiban ajianku tapak braja musti mamrung nyawamu Braja Musti Pai Braja Musti Braja Musti Braja Musti Braja Musti Braja Musti
Ayo kon Lupit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbunallah, hasbunallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir, hasbunallah, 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 wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir. dipun critakaken nalika semana mboten ngertos sangkan paraning blaine si Kyai Lupit. Nalika semanten Ki Gedheng Plumbon ngedalaken Genderemone. Ngedalaken ajian tapak Braja Musti nimbulaken geni. Geni mangobar mangalat talat bebasan kaya gluduk candranipun rajang raganipun Kyai Lupit sanalika Kyai Lupit jebabrahaning bumi. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Mamrung nyawamu, Lupit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbunallah, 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 wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir, hasbunallah, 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 wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Prajurit. Sawangen Kyai Lupit wis dadi batang. Dikokon, diomongi ora ngandel. Pisan palawarta pindho pangampura ping 3 pengadilan ya iki kedadianmu Lupit. Darani ora ngerti kondange Ki Gedheng Plumbon. Para santri. Lupit mati, Lupit dadi bangke, dadi batang. Ayo bareng-bareng dicemplungaken aning sajroning lumpur atawa ndut. Iki. Kabopong raganipun Kyai Lupit. Sanalika Ki Gedheng Plumbon ningali wonten gumelareng lumpur atawa ndut. Sanalika raganipun Kyai Lupit kacemplungaken sanjroning lumpur gumalodhuk jumaleger bebasan kaya halilintar. Mamrung nyawamu Lupit. Kumaluduk jumaleger ponang wujuding lumpur atawa ndut. Nalika semana Lupit dicemplungaken sajroning lumpur, sangsaya ambles, sangsaya tandhes, buta
mul aning sanjroning wetenging bumi. Nanging kersaning Gusti ingkang ngakarya jagat Gusti Allah la ilaha illallah Gusti kang maha welas asih Rahman Rahim kalamun to sipating menungsa gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga rejeki jodoh pati wis kena dat nalika menungsa lair sakjroning wetenging guwa garbane ibu kacariyos lambaipun tabi Nabi Khidir ningali wonten wujuding menungsa Lupit subhanallah wala ilaha illallah taksawang saka sanduring awang-awang sliramu manjinganing sajroning lumpur sliramu durung titi wancine mati Lupit ya kon wong bener kon wong becik kon wong jejeg nyekeli amanatmu ya seksenana Kyai Lupit kalamunta menungsa urip becik ketitik ala ketara sing disiti Allah ingkana wahyune bakal sirna la ilaha illallah tak tulungi Lupit pancen endeng kecape abot sinanggane nurut nemen karo majikan paribasanmu majikanmu ngongkon kon go nyemplung jurang bae kon gelem Lupit tapi Gusti kang ngakarya jagat durung nglilani paman Lupit tangi Lupit aku ngerti satemene kon kowe durung mati mung kapio darah utawa pingsan wis tangi Lupit tangi saknalika gumregah raganipun Kyai Lupit Kula nyuwun ditulung Kyai Lupit paling sampean kenal nyom ora kenal keprimen wong biasa kumpul bareng nang kotak jare
Wis aja nangis. Ciri matine wong lanang kowe aja gumampang ngetokaken banyu larangan kulo. Sing jenenge banyu larangan kowe mau siji wong lanang aja gampang ngetokaken banyu luh. Sing kapindhone wong lanang aja gampang ngetokaken banyu mani. Kon ngerti sing arane banyu luh? Nggih dereng. Sing arane banyu luh kowe mau banyu tangis, intine tegese wong lanang aja gampang nangis, mundhak wibawane asor utawa wibawane berkurang. Sing luwih andhap asor nemen laka harga dirine babar blas angger wong lanang nangis ane ngarepane wong wadon. Aja pranti-pranti. Wong lanang kena nangis ning ngarepe Gusti, kowe bae aja nganti konangan wong liya. Wong lanang wenang nangis kuwi tengah wengi sawise sembayang tasbih hajat lan tahajud. Nangis sak panjalukmu insyaallah bakal dijabahi. Kuwi kae. Ngomong sapa nyonta? Ya dakrik sing mau krik. Ki prasa aku kasih dagang tahu ning pasar Suradadi ya. Matane pecak. Sembrana kon. Ora duwe sopan santun. Ora sekolah. Maksudnya apa sih pada? Maksud lu apa? Maksudnya apa? Gue gompor. Jam 12 jarakan guyon. Ya Kong. Nggih. Lupit. Dalem Kyai. Selendeng. Cuplakan dengandeng dicukupaken samene. Aja peranti-peranti kon sengit gething kelawan si Plumbon. Inggih Kyai. Inggih. Tafakur lan takorup merekana kelawan Gusti. Wong urip kudu rumangsa diri, kudu nyadari lan kudu janji kuwi tugase menungsa. Sateruse menungsa kudu introspeksi diri. Nyadari tegese kudu nyadari ngrumangsane salah. Sawise ngrumangsane salah aja nganti tumindak meneh sing kaya wingine, kaya maune njur janji. Janji kowe mau, duh Gusti kula badhe mertobat tanasuha ora bakal baleni tumindak sing wingi. Contoh kon wingi puasa, ciri matine, ciri-cirine wong puasa diterima, sawise puasa manjing wulan Syawal diperbaiki sangsaya nambah imane. Ora mung dong puasa sembayange sregep, puasane pol sawise wulan Syawal banjur sembayang arang-arang. Dadi anggere ciri matine wong diarani apik, kowe kudu rumangsa diri terus janji. Introspeksi bahwa nyong tahun wingi salah akeh dosane. Elingan apa man? Kalamun ta dina wingi kuwi sejarah, dina saiki kuwi anugrah, dina sesuk kuwi barokah paman. Dicatet. Iya dong. Dadi dina wingi kowe dina sejarah, angger dina saiki kowe anugrah, dina ngesuk kowe barokah. Maksude dina wingi kowe berarti kelakuane sampean, kowe aja dieling-eling, dianggap saja sejarah. Dina saiki anugrah, yuh bareng-bareng ngapikin dandani ndang mandek.
Sing mono edan yuh pada dandan-dandan, sing geblek yuh pada mandek. Kowe maksude kaya kowe. Sing terakhir ngesuk dina barokah jadi sia-sia, jadi fitnah, jadi suudoni. Dina ngesuk kowe suci. Maknane suci bahwa sampean karo nyung durung tentu ngesuk dinane anjok. Umure sampean anjok ngesuk kowe ora mesti. Maksude barokah mau aja dikotori dina ngesuk kowe suci. Ana wong mau ning ngesuk ana kedadian apa? Delengen. Maksude apa sih? Tahun 99 ki kopalan anak iya kan iki maksude apa? Dijiti kersake Gusti. Ya. Aja dikotori, umure anjok ngesuk pember. Tenang. Ora kemuyo, ndel. Jadi dong AA lagi ngomong Mas tadi. AA lagi ngomong nang ngomong nah terus nyatet tok Tang imen din bengi iki kaya ana sing bombong. Sama sih ngendang kaya ayem. Iya. Sendian rok. Ngertine pan poyongan swengi. Lagi sompok servek. Giliran mangkat nganggur. Salem, Mbak. Bayaran tang Ariana. Palet nyongong sambak serpek menyuruh ya. Sambak serpek wis. Ayo kirim donga kelawan sakabeng menungsa sing wis nilar donya. Ora ketang sak Al-Fatihah. Tujuane siji yen sing wis nilar donya mbu bapakmu, mbu sedulurmu, mbu adimu, mbu bojomu, mbu anakmu ben bisa diterima ning sisih Gusti, diampura sakabeng salah lan dosane. Amin Allahumma amin. Ayo manjing ning pesanggrahan ke wayahe. Wayah tengah wengi yuk pada tasbih, pada tahajud, salat hajat. Nggih Kyai. Monggo Kyai. Ayo bareng-bareng Lupit. Ayo dong. Iya kan. Donga dong. Iya kan. Punapa tamira ingsun prihatin waspagung mijil. Kandel cok.
kayoning purwa sejati kembang lintang saloka langit wis surya lan suwun kasirat warlan bocah angkasa bumi bengkah Pratiwi ayate ngendang tata-tata banyu nyambet damel putra ilir tandure basa milir tak ijo keprok bocah Assalamualaikum. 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 Salam. Anane wong dukung kowe nimbang. Majikane ngalor mene makon. Ngidul. Wis ngono dalam. Monggo dipuntelasaken, Bu. Bu Ruki. Geser, Mbak. Ngene.
Enggak, mana? Randa sing ngego ngarep-ngarep. Alem gampang ijab kabul to. Ora kudu muni seperangkat alat salat. Ora kudu mas picis ora jabalan ora. Langsung. Saya terima nikahnya Weneh bin Muhammad ngono. Dengan mas kawin segelas pedang putih sah tetep ora kudu ngemas ora. Nah, iya jam kubule kempul. Monggo Mbak Eni. Ya so. Ayem-ayem. Assalamualaikum dong. Waalaikumsalam. Hal anta bi khair? Alhamdulillah nabi khair. Ijlis. Naam, toyib, pakul jaleng wis laka. Ucapaken puji syukur alhamdulillah Kang bisa kelakon nganti jam tengah siji ya Ki ya. Jam siji. Oh, jam 12 luwih pan tengah siji lah kapangane. Wis tenaga dikumpulaken ya Kang. Ngesuk pan pindah maning ning Pemalang. Bali adoh. Terus mben pindah maning ning Tegal. Nanti tanggal 24 gamelan sekaten. Nambah job siji apa gamelan sekaten Om? Oh ya sama. Bonang-bonang boren. Termasuk diumumaken dong diumun apa? Ya kowe mengenang almarhum engko tanggal 24 ada gelar gamelan sekaten monggang ya Iria. Termasuk nanti tanggal 26 malam besoknya toblosan untuk mengingatkan kita yo bareng-bareng milih beda pilihan ajang rusak pas seduluran. Nah, jadi nanti ada rencana tanggal 24 mengenang almarhum dan malam 27 termasuk insya Allah nanti 100 hari angger paringi kesehatan umur panjang wonten rezeki badhe ngawontenaken parade dalang ning sanggar Satrio Laras. Mengko panggelar wayang kulit karo wayang golek dalange akeh. Termasuk dalang niku larene almarhum arane sama Jana karo Mas Haryo. Jana wayang kulit, Mas Haryo golek itu 100 harinya. Dan nanti ada agenda haul persiapan wis pokoke bareng-bareng guyub khususnya para sinden, para yaga wis aja ngarep-ngarep lain-lainnya lah. Memang wis ya Mbak Pete ya, perjuangan dan doa Roma Hirama. Selendang ya. Ki kanggo sesepuh-sesepuh ki ngepasi tengah wengi rada nyemek-nyemek mau ki iringan wayang santri. Jadi malam hari ini adalah malam perdana alias malam 0 kilometer. Maksudnya apa Kang? Maksudnya bahwa nyong saiki uga menerima job wayang santri, wayang golek, wayang kulit semalam suntuk. Termasuk insya Allah ya pan gawe jijen ngaji diiringi orjen. Syaratnya ngaji tolyo Kang sampean. Oh jelas. Nanti untuk tahun yang akan datang sebab jijen juga termasuk peninggalannya almarhum. Itu ya cuma satu di Indonesia. Jadi termasuk almarhum Gus Dur bae jenenge Intus itu adalah bahwa yang namanya Pak Ndus itu termasuk Sunan Kalijaga Milenium. Nah itu yo zaman now yang layak jare Gus Dur dalang yang layak dalang di pondok pesantren ya cuma satu. Oh kayak kowe ya deng. Mulane saya sangat rasa takut, gelisah dan risau. Lho kan Tegal pan balik maning kaya gemiyen. Apa? Resah gelisau. Harus tetap jalan terus, ora ketang gladak glitik gluduk alon-alon waton kelakon gremat-gremet watone slamet.
lagune sing nyemek wae Mbak Ruki. Nah, Mbak Ruki bae Mbak Ruki. Oh, gendane Mbak Ruki juga termasuk alumni Satria Laras. Iya. Tahun selikur. Iya. Iya. Lagune Sinom Parijoto sing nyemek-nyemek, ke panjak nomek modal keprok bae wis. Prok karo janji sabar. Ora bae. Modal Sisus bonange nemro nganti esuk. Wis modal kowe. Untung ing lanang nemro wis ae kowe. Itu adalah ngelmu iku. Monggo Mbak Ruki sing radi nyemek niki kagem para sesepuh, ugi para alim, para kiai, para habaib, lan asatid sugeng mirsani, sugeng midhangetaken. Wis pol-pole dalang ya kaya kowe. Mana-mana apa. Ya sing sinoman gawe kena tubruk mene. Lah ya. Wok biar kare nginum ya wene nginum tubruk ayo ndak. Beruru jam 3. Monggo gendhingipun Sinom Parijoto. Dados sing lanang seniman sing wadon seniwati gayane kumpul janji sabar sawae sugeng tindak niki para tamu. Mugi-mugi slamet ngantos tujuan. Nunenu suara suling kumandang suarane jenang glali akeh gulane aja lali agamane salat 5 waktu Sinom Parijoto